Telungguh kadiparan pawartani nalika aku utusan lan siram berat mengalami negara kang dibuke para berandal lan Dayak kang rempon ana ing alas Kanjeng Adipati Jemakundeng menapa ingkang dados dawuh pangandika panjenengan sampun kuwastakaken. bagus Kula lan prajurit sampun dumugi wonten ing alas Sebubuk Kaporo. Saged pinanggih kalian para brandal ingkang samiranipun wonten ing alas Sebubuk. sabanjure Nalika semanten kula ripeh piyambakipun boten purun satemah dadosaken pasulayan ing emanipun. ing maniki Salebetipun peperangan para prajurit sami kalindih ing pangayudan. tegese prajurit Trenggalek kalah. Ora dadi nanging nalika Sri arep jumangkah, aku wis paring dawuh lan kuwi. Kalamun to ing mungkune kowe tanpa ngadepi para Dayak lan Brandal, panjenenganku duweni sayembara. Apa sayembara kang gegayutan kelawan Brandal kang rempon ana ing Gunung Sebubuk, apa wis kok andharke lan kok diwarakake Bener Pati. Sampun kula tindakaken kapara sampun wonten peranganipun kawula wonten ing Kadipaten Galek ingkang sagah pupu sayembara dalem. Wis ana sing muku sayembara. Sapa sing muku sayembara? Ingkang mupu sayembara mboten sanes Kakang Warok Dinasca. Kakang Murah Simak. Ngaten ji. Yo. Ora ketango kepriye wae. Aku medal limo kelawan Rekil Patih Sokojo dene wis ngandharake lan diyawarakake. Muga wae Kakang Dinasca bisa mrantap gawan. Muga Kakang Dinasca sowan boten kula timbali Mbah Suki sowanipun. Awet pangestu nika sowan kula kales ing Rubida salam taklim kula unjuk mantep nika Dawah ing sesami mugia saged mahanani teguh santosaning Batasira anggen kula ngembak pradata wonten ing Trenggalek. Katemben kemawon dados rerasanan sesarengan kalian Kakang Patih Reksapraja. nggih Sambet lan sayembara ingkang sampun pun andharaken kelawan pepatih wonten ing Trenggalek. nggih nggih Aturipun menawi to Kakang ingkang mupu sayembara menapa leres nika panjenengan boten lepas lajeng kabul kawusananipun kados sowan kula badhe matur ning mbok menawi wonten duna kapenatur kula nyuwun pangapunten nggih nggih nalika kula mumpu sayembara Trenggalek nyepeng kraman wonten ing Gunung Sebubuk ingkang dipun pandegani Kraman Suranegeri nyatanipun wekdal menika Suranegeri sampun saged kula rangket sampun saged dikorangken nggih menawi sampun saged karangket menapa mboten dipuninggaken pendopo mangke badhe kula adili ingkang saadil-adilipun jumbuh lan salahipun para brandal wonten ing Gunung Sebubuk. Ngoten kayem.
sampun kula sowanaken. Lajeng pundi wujudipun Brandal? Menika Sura Tegel. Dadi kowe sing aran Sura Tegel. Gedhe murah cilik, dhuwur murah cendhek. Wis semono wis wani gawe geger ana Kabupaten Trenggalek. Apa kowe iki ora ngerti? Yen to pegawean dadi brandal, rampok, kecu, maling lan sak pitunte. Kuwi dadi larangane negara. Jalaran ing kono gawe kapitunaning kawula. Yo kene kowe wani tumindak brandal. Mongko kae prajurit semono kae. Ora mung trimo siji loro, nanging maewu cacahe. Wis semono kowe rawat ngadepi kelawan prajurit. Aku percaya yen to kowe salah sawiji menungso kang kinacek sapadha padane ngene. Mula saiki aku arep takon lan kowe. Sadurunge panjenenganku maringi pidana jumbo lan kaluputan. Aku bakal takon lan kowe. Kowe brandal kuwi saka karepmu dhewe apa ana sing perintah? Prasaja. Pak. Ayo maju. Yo. Jare kula niki tiyang apik kajenge. Wong apik kok dadi brandal cetok iki wong ala. Kula niki diperintah tiyang. Oh. Nek boten kula tindakake, kula niki nggih dipidana. Kowe iki mung trimo diperintah. Nggih. Yen ora kok lakoni, kowe bakal dipiloro lan kowe bakal dipidana. Nggih. Tenan? Nggih. Dadi ngono tuh tidak brandal ki ana sing perintah. Enten Ora karep dhewe. boten. Ya. Ora ketango kowe kalebu Brahmaca ora, nanging kowe gelem jujur. Kebak ing Pangapura lawan kaluputan nanging sadurunge aku nibake pidana mbuh abot mbuh enteng. Iki aku pengen ngerti lawan kowe. Jur sing perintah kowe supaya brandal gawe rusuh ana Kabupaten Trenggalek. Iki wong tangga desamu apa wong saka kutha negara? Nuwun sewu nggih. Ya. Upami kula matur jujur, napa sampean tanggung jawab? Yen kowe gelem jujur, aku bakal tanggung jawab, bakal tak ayomi. Beset kulitmu ceklek galmu nganti mati, tak tanggung keluargamu. Mergi sing perintah niku klebet Punggawa wonten Trenggalek. Punggawa Trenggalek. Nggih. Apa prajurit kae? Alah niku Punggawa boten terkenal kok. Apa prajurit bakal? Boten. Apa prajurit ubur-ubur kae? Pangkatipun boten prajurit. Pangkate ora prajurit. Nggih. Senopati, Pangkate dhuwur melih niku. tumenggung. Boten. Belajar sapa? Jujur nggih, kula niki. Kowe gelem jujur, yen jujur tak ayom. Estu tanggung jawab nggih. Aku tanggung jawab sak utuh. Sing perintah kula niku menungso nomor loro wonten ing Trenggalek. Menungso nomor loro ana ing Trenggalek. Nggih. Sopo to? Lho. Masa jenengan boten ngertos menungso nomor loro Trenggalek niku pundi kok? Yen ngono makne pate. Lah Sopo, niki. Jo? Niki tiyang sing perintah. Niki lho. Niki sing Kowe perintah. aja ngaya-wara. Lho. Kowe aja aton matur ana ngersane Kanjeng Adipati, lamun tanggonmu dadi brandal, gawe geger ning Kadipaten Galek iki aku sing perintah. Lah, Loh, kapan aku tahu ketemu perintah lawan kowe? Wah, perano seksine ae terus selak. Sampeyan niku kok Cukup. Aja padha tutup tinutup. Untuk dalan saya. Paling pate, sapa? Ora ngira babar pisan yen to sampean iki duwe pakarti sing ngono. Lah kok sampean iki nabuk silih tangan perintah kelawan Sura Tegel supaya gawe rusuh. Njur karep sampean iki piye to Pak Pati? Kanjeng Adipati, kadung dituku ing kathah. Sak gluguting kulang-kaling rambut pinara sewu. Boten wonten digambaran sak lebeting manah kula. Menawi kula menika kepengin damel geger wonten ing Kadipaten Galek Kaporo, kula perintah kalian Sura Tegel. Nyatane Sura Tegel kae matur. Ning saestu kula mboten. wah, Sebab sampeyan di ngapik kabar niki. pidana kula sagah. Ya.
Aku percaya. Dene sliramu ki ra nate matur goro. Aku percaya apa ki ganjar. Pecat mawon. Sampeyan mbok genteni piye? Wah, niki pripun? Nilate lunyu ngene pecat mawon. Ayo mati. Tak atur lungguh. Nganggo karepku Suruh dhewe. tegel. Nggih. Aku percaya kelawan aturmu. Aku go percaya kelawan ature Senopati Reksa Praja. Lho, kok padha percaya Lho, niki? iya. Nanging arepe mbuktekke sapa sing jujur antaraning Surategel lan Reksa Praja. Kula sing jujur. Nah, nek pancen ki jujur, mengko kowe tak kei ganjaran kang luwih kuwal saka pidana yen pancen kowe gelem ngaku. Nek luwih saka jujur, Iya, tambahi bonus meneh. tambahi ganjaran. Ora nampa pidana hukuman, nanging kowe bakal tak paringi bondo donya merga kowe gelem jujur. Wah, jenengan kok apikan. Loh, Wah, nggih, nggih. Bupati ya. Kula tak matur sing luwih jujur. Bupati anyarana Wah, nggih, Trenggalek. nggih. Sadewa. Sing perintah niku mboten niki. Jujur lho. Ya, ya, Iki jujur. karepe kula dhewe mergo kula niki kepepet. Merga kepepet, Nggih, kowe nglakoni brandal. nggih. Nanging sing perintah ora awakne patir. Boten. Niku boten jujur. Lah niki kula matur sing jujur. Wah, tambahi ganjaran Nah, kok. Seneng engko ah. tak tambah ganjaran, kowe bakal tak gaweke omah gedhong magrem-magrem omahe kosi. Lah iki sing tak enteni Nah, niki. kowe ning kono. Manggon ning kono, kowe mangan, kowe ngombe, mengko ana sing jaga. Wah, kajen nggih. Wah, kajen. Wah, seneng aku. Mangan diwenehi. Mangan diwenehi. Biasane mangan Bagus, dhewe, ngombe oke. dhewe. Oh, dilateni. Ya. Wah, nggih. Ya wis. Wis, Mengko kuwi gosok kowe ning jero. Wane Pate, yo sing gedhe pangapuramu yen aku duwe pendak wala, mergo aku kudu lawan ature Surategel. Jujur kok. Ya, jujur. Menese ya? Nggih. Marang dika Kakang Lurah. Siman nggih Kakang Dawuh timbalan. Tetelo jenengan dika ingkang saged mupu gini sayembara. Mongko gini sayembara kula. Sinten kemawon pawongan ingkang saged ngrangket berandal wonten ing alas kubur. Yen duwe anak lanang bakal tak sedulurake kelawan putraku Raden Subrata. Yen to duwe anak wadon bakal tak jodohake kelawan putraku Raden Subrata. Saderengipun kula paring ganjaran kemandhut lelabuhanipun Kakang Gunaseca. Ing mriki kula badhe ndang menapa Kakang Gunaseca menika sampun kagungan anak, menawi anak lanang menapa anak wadon. Pangestunipun Kanjeng Adipati Divyawati. Kula sampun dipun paringi wiji setunggal wujudipun pamestri. Anak dika wadon. Nggih, Sampun umur pinten Kakang? nggih Undawara sampun wonten 19 taun. Pun sak umur temanten. Nggih, Lajeng sinten naminipun? naminipun awon wewaring dusun, namine Suminten. Naminipun Suminten. Nggih Kakang. Dipun sekseni Prabu Negara lan kawula wonten ing Trenggalek. Lah dene jenengan dika ingkang saged mugi sayembara ngrampungi para brandal wonten ing alas kubur. Mila anak dika pun Suminten kula jodohake kalian Raden Subrata. Matur Kula anggap perkawis menika sampun rampung. Boten ateges kula menika nundung kalian Kakang Gunaseca. Monggo kula aturi kondur pawarta ingkang remenaken menika enggalo dipun biyoraken wonten ing Karang Prandesan utaminipun wonten keluarganipun Kakang Gunaseca lan anakipun pun Suminten Kakang. Rawaca dawuhipun kepareng kula nyuwun pamit lan suwegel kula tampi. Mong kula titip olah apikipun Surategel dumateng Kakang. Ah, boten. Lah kula nggih boten kula walesa napa damel kamah gedhong kok. Lho iya, Oh. kowe tak gawekno mah gendong. Oh. Kowe turumu aku Lila Legawa, Prameswari sing ngancani kowe. Ayo tudolno nek gedhonge di ayo. Ayo. Ya wis kono le. Oke. Amuh bali aku. Ah, ape.
gadhe dipun jak bebesanan. Iki wujudake sayembara lho. Nggih nanging menika samampahi kula ingkang putra Subrata. Monggo panjenengan menika dereng ngarisagalan botenipun. Bisa upami ingkang putra menika saged boten dados menapa. Saumpami ingkang putra menika Jaya boten saged napa boten kapitunan panjenengan pirangan. Upama ibune duweni panyokro bawa sing kaya ngono ora salah ora kleru. Nanging aku ndek kapitayan yen to putramu bakal mbangun miturut apa sing dadi dawuh. Prajurit, tumeka ning dalem kasatriyan. Aku njaluk suwane putraku Raden Subrata ya. Adipati, yo diremati-remati. Iku paman aku Sowan kula wonten ngersa panjenengan kanthi sakti. Namun sugeng kula kunjuk kanjeng. ya tak tampa kepobong lan main kok. Wong wae pujo asline wong ya sira tampan. Sangat anggen kula mugi dadi sapujipat. Lan dipun kakang sugeng kula kunjuk kanjeng. Tak tampa gawe hubungan dene wong tuwa. Nanging pangesune iku wae gawe tapanono ya. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat kanjeng. Subrata, Injih dawuh. mestine ana rasa kaget jroning atiku dene ora pasti dina pisuwanan keng sira tak timbali madhep ana ing pendopo Malakapara kebak para prabu negara lan kadang sintana keng lagi padha sripo. Menika leres kanjeng. Ing sikawit kula menika ngestaken dawuh panjenengan. Raden olah beloro wonten dalem prasaja. Bagus, Dumadaan wonten sawanipun prajurit matur. Pilih kula kedah sawan wong sapa jenengan. Menapa ingkang putra gadhe kalepatan kanjeng. aja salah ing panapa dupetken sira timbali yen siramu gadah kalutan bakal napa pidana. Upama Subrata duwe kalutan gedhe wis kebak ing pangapura. Upama Subrata duwe kalutan cilik tak anggap Subrata ora salah. Nanging Rama nimbali lan sliramu iki ana sesambungane utawa digayutane kelawan Kadipaten Trenggalek. Wonten sambutanipun kalian Kadipaten Trenggalek. Iya, coba sawangan Rama iki rak wis sepuh. Mongko jeneng wong tuwa kuwi mesti bakal suda wibawane. Mongko jeneng wong tuwa iki mesti bakal pikun. Aja nganti mengko pun Rama dikepikini para kawula. Mumpung sliramu wis ana salwing rek. Rama bakal nenomake praja. Sapa meneh putraning Rama sing menang lintir kawibawan ana ing Trenggalek yen ora jeneng sira. Apa ya Raden Subrata? Wis samapta ing gati sawegok iki kalamunta sliramu tak jumenengake Dipati ana Trenggalek genteni kalungguhane Rama. Kanjeng. Menawi kersa panjenengan ingkang kados. Kula ingkang lintir kawibawan wonten Kadipaten Trenggalek. Kula ingkang putra namung sendika ing dawuh kanjeng. Saged tenan Kula saged. saged lho. Nanging ngene to. Sadurunge kang sira lungguh ana ing dampar kencana minangka pandom pengayuman ana ing Trenggalek. Coba sawangen madyaning alun-alun kae ana ringin kang tinandur sakembaran. Kuwi pralambang ana Bapa Raja, kudu ana Ibu Ratu. Kula kang sira tak paringi wetu kanggo ngupaya golek wanita kinarya garwa kang bakal lungguh minangka garwa Prameswari. Kanjeng. Sabendinipun kula menika tansah ngestaken dawuh panjenengan. Raden olah beloro bulan sawurek bab kaprajan lan kasusilan. Kantos kedal sak menika kula dereng gadhe kasusilan utawi padanan manungsa. Durung duwe katresnan. Niru Rama biyen. Rek yo to, Teh. Teh, Rawuh, iki nganti semene gedene dewasa iki durung
duwe pacangan wanita kaya aku biyen to. Ora kaya aku biyen to. Lah iya. Aduh kali. Iki ngono. Nggih. Lah yen aku piye? Panjenengan nalika tasih muda taruna menika benten kaliyan ingkang putra. Bedane Ingkang putra Jokara umur pinten menika? pun wis 20 taun. Selawe tahun dereng gadahi padikan salah satu galipun putri. Heeh. Nek panjenengan ingkang kula ngertosi umur 12 tahun mawon ngentengi wedokan. Sing terakhir iki. Iki terakhir iki. Terakhir kali ya iki. Kula tuh tak pundhut garwa. Nah, kae sing pindho ya. Nah, iki ngene. Kebeneran. Yo rencana pantai sedene no. Lan kowe Subroto, ora susah. Kowe goleki wanita. Rama wis duwe pilihan wanita, keng wanita kuwi tak kira pantes patut kalamunta kok pundhut garwa. Kono bos saestu Tenan. sampun wonten wanita Ono. ngomong. Oh, piye ta, Bu? Lajeng sinten wanita ingkang badhe dipun jodohaken kalian kula Kang? Wanita kuwi dudu putri putrane Nerpati. Wanita kuwi uga dudu putri Endang Sutaning Panto, nanging mung wanita kuwi bocah desa saka desa Siman, anake lurah. Saking isu putranipun lurah. Bener. Sinten Kang? Suminten sing bakal tak jodohke kelawan kowe. Suminten. Kaya-kaya nalika Rama dawuh, seneng atimu. Nanging bareng kowe ngerti sapa wanita sing tak jodohke lan kowe. Kok terus anglong atimu. Ana apa to? Nyuwun pangapunten saderengipun kaliyan. Tiang bebrayan menika boten saged kangge jajal-jajal. Bener. Menawi saged sepisan kangge sarami. Kuwi pancen kudune kaya ngono. Kula weruh kemawon dereng napa malih wani. Nggih menawi suminten menika pasriyanipun ayu. Menawi boten menapa boten badhe semaken asma dalu. Kowe samar perkara ayune Suminten. Suminten kuwi ayu-ayune bocah wadon ana ing desa Siman. Bocah lanang-lanang kae padha ngundangke yen to Suminten kuwi kembang desa ana ing desa Siman. Kandhane kok. Desa Siman yo bene ya. Nanging Desa sinasa Siman to kados ya. ngaten kula dereng pitados kan. Kowe ora percaya? Sing kulino kangkang jagat ana ing Trenggalek. Wane Pati. Nah, ayu to Wane Pati. Sinten? Suminten. Nggih, ayo. Ya ayu. Ora percaya kelawan kunjungan Rama. Rama kira bakal jondrongake marang sira. Senajan to Suminten ki bocah saka desa, ning tanpa banget lamune mengkone dadi garwamu nggih ora bakal. Saestu. Kanjeng. Kepriye? Ayo menggaipun Kanjeng Rama adalah Kanjeng saha Paman Pati. Nanging dereng kinaruan ayu munggah Subrata. Ya kene kowe bisa matur kaya ngono apa dasar? Jalaran tresna menika dumunung wonten ing rasa wonten tetembungan. Wingko katon kencana menawi to ati nggati raos tresna. Tumakosa pangsulipun. Kencana katon wingko menawi to ati boten nggati raos tresna. Sakmenika panjenengan sampun mojoaken dumateng kula. Ingkang supados kula dawuh kalian Suminten. Nyuwun pangapunten. Ingkang putra boten sagah Kanjeng Rama. Nggih. Wingko katon kencana katon. Kowe mung tenane mung tiba apa capat? Tresna limbarane rasa. Tresna kuwi garapane aku. Subrut. Apa sebabe Rama paling dawuh lan kowe supaya kowe gelem didhawuhan kelawan Suminten. Ora tuwa duweni dasar kang kumanto. Tuwing brandal gunung Sembung. Gawe sing kampung. Gawe ora keteme Kabupaten Trenggalek. Rama cukup. Jalaran para prajurit ora kuwo ngendhake para Dayak lan Kraman. Ya Rama paling dawuh kang dawuh kumujudake Swayembara. Marang sapa pawongan kang ing kono bisa ngrampungi para brandal yen duwe anak lanang bakal tak sedulurke lan silamu. Yen duwe anak wadon bakal tak pundhut mantu tak jodohke kelawan kowe.
Apa yo aku bakal ngronggonku bebesanan kelawan Guna Seco? Apa kowe yo bakal mentolo mopok bledok lawan Pasuryane Lomo? Yen kowe puguh ora gelem tak dhawuhke lawan Suwinten. Mula yo Ger, gelem mo kowe dhawuh lawan Suwinten lho. Sinangsa kanthi pawatan menapa kemawon, kula mboten sagah dhawuhan kaliyan Suwinten Kanjeng. Kowe rasa go? Kawula mungguing ngayaka Praja Sentara sak kecap pangan dikaning Adipati Dipjongalih. Padha ngestake dawuh ning yo kene putraku. Wani mancik dawuh pangan dikaning Dipati Tenggal. Rasa rungokke dawuh Adipati Dipjongalih. Wiwit dina iku Subrata wis ora tak anggap putra, Subrata tuminggat saka Tenggalek. Menawi saking ngendika panjenengan kados kabeh, kula kedah minggat saking Kadipaten Trenggalek. Kula wujuti kados Yen bocah kulino kok ugum entek-entekane malah pagi mancai daun pangan kene wong kuwi. Bocah kono iku kekok pomo kugum ketanggung kepomo rasida ya kaya Subrata kuwi. Sinangsa kados di Subrata tugas penjenengan putra. Wis, engko gawe neh. Gampang nek perkara kuwi. Kuwi dalam sewu Kepriye Kakapati? Kanjeng Adipati laduk ing pangandikan Sakmah ngantos pundhung dhateng ingkang putra pun Raden Subrata. Mongko nalika semanten panjenengan sampun paring dawuh kaliyan marang Guna Seco menawi kabar mangke kados pundi perkawis semisal. Iya. Ini ane Pak. Aku perintah rasa. Kowe temekane desa Sinan. Aku ono paneno ngerti lawan Kakang Guna Seco. Yen perkara dawuhe Subrata lan Suwinten samentara dumrungake. Iya. Besok gede taun apa gedhean wis lilih. Atine si Subrata monggo gampang. Oh, ngaten. Arep nyuwun pangapunten. Iya. Tinggal kita lagi. Jauh-jauh kan.